Bagong lho iki. Heeh, wah jan. Aku ngaturke bekti ya, Pak. Ya tak tampa. Ae cindil mburimu kae isih urip ta? Kowe iki ora sembrono iki Pakdemu mbilung. Pakde bilang. Pakde bilung aku ngaturke bekti ya, Pakde. Ya, Bagong tak tampa pangestuku tampan ana ya, Bagong. Tak gegem dadake jimat. Wah, jan siwa ki saya lemu saya tua saya lemu. Oh. Omahmu apik saiki, Pak. Iya. Kae lukisan dhuwur kae fotomu, Pak. Oh. Kok kaya cangkem boyo. Boyo wis semen, wong jeneng sing lukis ora teko iso kok. Ayo wis. Apik tenan jan, Pak. Elok tenan. Wah, nganggo saiki dinehi gebyok. Oh. Limaringi Gustiku ratu-ratu sabrang kuwi kok, Gong. Aku ora tuku kok, Gong. Ayo ora apa-apa jeneng peparing ki kudu diopeni. Oh. Engko tak gawane ya, Gong. Lah. Wis. Kae rak jam sing sok metu manuke to, Gong. Oh. Kaya paringane ratu Gustiku mbiyen sing wis mati. Prabu Wirambana Dewa. Wis suwe le mati kuwi. Le mati wis jaman Pak Gita Toyan kuwi. Iya. Amben ratune jenenge Wirambana Dewa. Ayo. Kowe dioleh-olehi jam kae. Oh. Wah, apik. Nganggere jam rasa titut glung titut. Manuke metu to. Oh. Kenapa iso metu ora, Gok? Ora aneh-aneh senengane omongane iki terpung sapirake dhewe. Ayo alam-alaman sik. Mbok Pakde Bilung kok gawe wedang, Pak Gok. Ngelak aku. Nek kene iki anane ya ming